Siapa ya pak? Gue. Waduh. Cah cilik ya ini sih melek. Cah cilik dasmu. Dewa ya. Nek sampean wani ngucap arep marateni para Pandhawa ning ngarepe Antasena gage ngucap Pandhawa iki wong tuaku, Mbah. Nek sampean arep ngrasani mateni para Pandhawa konangan Antasena, sampean durung iso ketemu karo para Pandhawa, durung iso nyawang ayang-ayange Pandhawa. Konangan Antasena tak uwek-uwek lambene menungsa sing wani ngucap kaya ngono. Pancen wani ayo, ora neng kene papane wong neter kadhik dayan. Neng ngendi? Nemtokke kaya apa aku sing tekaning pati? Yo, ijen padha ijen tak tetere kaya ngopo jago ngestina Pandhawa. Aja ngleleng pacamu gembelo cilamu kowe. Iki Senopati ning ngestina Raden Halya Dulmagati. Ayo, ungalno dadamu ora tak untapake nyawamu nang kayangane Betalaya Madipati, aja dundang Dulmagati. Maju rene. Dibantangane Antasena ora dadi loro dasmu aja dutang Antasena. Iya, Dul. Mak telatap ya ati kula. Kula le sumbal niku kaya wis sampu ampu kok. Bareng mlika nyuwara mlene antir pisan sigal dadi loro dasmu niku teng ati mak telatap ngene. Sing jeneng wong sumbar iki ra ana nyatane. Wah, sing kandha copo. Nonton sini iso kelakon. Ambut mereka sampean jajan ada di lulu das sampean. Gundul matos wiro mamak ni cilik kok ndas-ndas kira. Sasmintan ing sun jagat wasisan iku Bathara paman Harya Sengkuni ayo dadake gugup pengerosi paman marido biji wenten ngajengan maniro paman Patih Harya Sengkuni kawula nuwun kirang anak prabu menawi paduka miji bapa traking raja sadaya mboten badhe nguji wani para kawula sami sayekseka kapya karo nungguling nusa bangsa tuwi negaring Stina. Medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngamprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggep kunca paduka anak prabu. Ing mbapaing kepatihan remuk kasawurna kutung sumangga kabandhem nonggir kula nom kira anak prabu ing Ngastina. Tanggap tinggati. Sampeyan pengeliru maniru biji wenten ngajengan Mario pakaran ingkang utama tindak no selawase lan kaprayo gak no anggere si paman lenggah wonten ing datu ya brot jenis dino paman Patih Harya Sengkuni kawula ana no nuning anak prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing kepatihan dinten sak mangke menika nggir miwah bapa Durna bapa ing suka lima binanduing suko basuki rawu jengan tiga bobo ing suko limo bobo menebahan turun ing suko limo astaga suwala sila bertabu suwalu gimbal sumerante hawela nering geger tan sapi nering aning kawi datan nering sambi kalau suwani pun ingin bobo ing suko limo magyo basuki suwan gulonis kolo durga mendak kalau sirno namu kebar ngoklo ngaturakan putih astawani pun ingin bobo kewolo kunjuk ngerso paduka anak prabu ngestino ngir anak prabu Duryudana kula tampiak karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula nggah bobo bobing suka lima nak nanggih sampun mboten kirang lagi piswanipun ing bobo ing suka lima dinten sak mangke menika nggir kula nuwun
miwa kakang Prabu Narpati Basukarno kalaharjan harawu jengantiko kakang Prabu Karno ingawunggo kakang Prabu Basukarno kawlo nokno muninggi yai sampun boten kirang lagi biswanipun ngeroko ingawunggo dinten sak mangke meniko niring sambi kalau suan kulo tebi saking rubito namun kemarin ngukulo ngaturakan salam taklimipun ngeroko iwolo kulaturin nampi yai kulo bundingo jimat dayan oleh kasantusan buten langgung kas kecak mohon gencengan di gelenggah kakang Prabu Karno ingawunggo kawlo nokno muninggi sampun boten kirang lagi biswanipun ngeroko ingawunggo dinten sak mangke meniko yai opo dini Dimas Kartomarmo prayu gak noha guni rong adem arsanipun kakak yayi Dimas Kartomarmo kaulo nuk nuligi kanjeng koko Prabu samun buten girang belakangin kulo ngabian turung ngersobat koko kanjeng koko Prabu dilenan sak samunipun kebarang kulo ngaturakan sembah sumung kemeng pangabekti kulo kunjuk sanda pepoto batuko kanjeng koko Prabu jimat sesembahan kulo koko Prabu tak tombo siadi ngabekti arbun kakak ngora liwat pangestu neng pun kakang tu merapu barang siro yayi Kartomarmo kulo buning kecimat paripik daya neng kasantusan paring pangestu patuka mawako noga bagian neng kesanggulo kanjeng koko Prabu jimat sesembahan gulo wangsul dateng resanipun paman Haryo Sengkuni Bobo Durno miwa kakang Prabu Karno ing awunggo sewu-sewu kalapatanipun ing ngerayi tardah wadono iwa ingkang putra nyuwun kenging samudra pangaksami dene dinten sak mangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang bene kalatan ingkang sampun jaran rawuhipun para sepuh wonten ing Datul ya kula jengestina dinten sak mangke badhe kula aturi pawartos ingkang sekintenipun wonten magepokan kaliyan negari Ngastina nuwun ngira anak Prabu nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan andadosaken kagiyat raos ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan dene riki lenggan sak mangke ingkang bapa katimbalan sowan ngabian para supados cecawis ubo rampe tata rapiting Datulaya monggo menika sanes dinten pasewakan agung menawi wonten mangandika paduka anak Prabu badhe kababarane ngabdi kepatihan kepareng kula cumadung dawuh nggir anak Prabu Ngastina Paman Haryo wonten timbalan leres makatur menika saat sampun paduka ngendikaken paman pati Haryo Sengkuni nawung saderengipun mboten lega raos sing manahipun Duryudana menawi dereng wonten ya sing pangandika paman pati Haryo Sengkuni Bapa Durna miwah para sepuh sanesipun kebareng anglubirna si samudra pangaksami dateng ingkang putra Ngastina anggen kula kumo lancang wantun ngawontenaken pasewakan miwahan rawuhaken para sepuh wonten ing Praja Ngastina dinten samangke menika wawan paman basa jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula ngemuti bilik kula menika gesang miyup sandha pepodo paduka anak Prabu Ngastina mila sampun ngantos ing wancirina nadyan ing wancir ati kakersakaken sowan kula mboten badhe suwala malah sumengko raos sing manahipun ing bapa ing kepatihan kula ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang bene kaladat ingkang sampun semanten ugi ing bapa ing sukalima mekaten nggir tebih saking Sukalima kados kula jangkah-jangkah daya-daya prapting ing kajangka. Ing wigati namung kepengin sanget kula ngawuningane menapa ta wigatosipun dening paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ing bene kadhat ing sampun. Tumunten paringa dawuh ing bapa ing Sukalima dia nganglungaken jangga. Nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana. Yayi. Upami negari Ngastina menika kedatengan parang muka. Ing mesinipun badhe anjung ing kawibawan paduka Yayi Prabu Ngastina tumunten maringa dawuh. Ingkang naka ing awangga kula sagadipun dokok wonten ing ajeng kinarya tabuk tawuring aprang. Kinarya sagak tuwak kanane dening paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Namung semanteno. Mboten kados ingkang paduka dawuhaken. Rikalanggan sak mangke kula mboten badhe ngrembak dateng maju munduring kedatun Ngastina babar pisan boten
Paman Bawa Durno duwin kakang Prabu Karna ing kawungku kawuningan sampun wonten setunggal condro etang kelengganing go dinten samangke kula menika nampi dayoh wondene dayoh menika kula wau saking pertapan ngawu-awu langit peparab begawan bisa murti ingkang samangke sampun keparang lenggah wonten ing pepengkeran menika mongko tanpa taren dhateng para sepuh sang begawan bisa murti nedya suwita dhateng ing putra ing Ngastina nitik dhateng kawontenanipun duwun kula pitados krana sampun kawiyos pangandikanipun bapa begawan bisa murti anggenipun badhe damel tentrem duwun badhe damel saya kuncara kanthi indranipun ingkang putra ing Ngastina mira tanpa tarenan dhateng para sepuh dinten samangke bapa begawan bisa murti sampun kula sengkaken ngaluhur dados paran para praja Ngastina. Mila sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana kula nyuwun duka dene kula mboten tetarusan kelan para sepuh ingkang sami anjeneng lenggah wonten ing praja Ngastina. Namung sareng kula pitang-pitang duwen kula gelar lan kula gulung anggen kula anampi suwitanipun begawan bisa murti menika. Tumrap Duryudana boten nandhang tuna nanging malah badhi kawontenanipun sabab ngemuti bilih kirang kekasantosanipun para tetiyang Ngastina kirang bebetengipun negari Ngastina. Mila kula lajeng anggapaken sang begawan bisa murti menika dados paran para dinten samangke boten mangembari dhateng pangwaosipun Bapa Durna babar pisan boten. Namun ing mriki kula suwuni sepados lenggah sesarengan jajar minangka dados paran para kekalihipun hangembat dhateng abot enteng pakaryaning praja Ngastina. Paman paman kula jenar Bapa Durna tuwin kakang Prabu Karna ing awangga nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prating delahan nuwun sewu menapa ing sampun paduka dawuhaken menika tumrap ingkang bapa ing kepatihan rumajong sanget kula matuk tuwin kula gatuk ngemuti bilih negari Ngastina menika nadyan kathah kadang paduka para sata Kurawa miwah para sepuh miwah para tetuwangganing negari Ngastina ewadene tumrap ingkang bapa ing kepatihan kekiyatanipun negari Ngastina menika tasih kirang jobi kula aturi menggalih wong salwangsul paduka dipun damel kuwatir wong salwangsul panggali paduka dimul dipun damel durga ngongso-ngso awit namung pakartinipun Pandhawa gangsal cacahipun kula kinten sasamunipun paduka anak Prabu anglenggahaken sang begawan Wisamurti minangka dados paran para jajar lenggahipun kalawan kakang Penemban Durna menika mangke dados sarana kuncaraning paduka anak Prabu miwah tentreming negari Ngastina nggir kula matuk kula gatuk menapa sampun paduka dawuhaken ingkang bapa ing kepatihan sanget anggenipun rumaja nggir anak Prabu matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Durna kados pundi nggih nuwun sewu gandheng kula menika tiyang sepuh langkung rumiyin kula aturi tetarusan dhateng ingkang raka ing ngawangga pun anak Prabu Karna Basusena nggir kakang Prabu Karna menggah wawangipun kakang Prabu Karna lekas kula ing kados mekaten mriku kados pundi yayi mboten warabar pisan dhateng aturipun paman Patih Haryo Sengkuni babar pisan mboten namung saking pandugi kula begawan Wisamurti mriku mujudaken setunggiling kekuatan inggih lahir inggih batin nitik blegeripun wujudipun pandhita tentu kemawon kathah ngelmu-ngelmu batos ingkang sekintenipun sak mangke migunani itu maraping kadang-kadang kula para sata Kurawa mliginipun dhateng paduka anak Prabu Duryudana wondene tata lair kula kinten sang tapa Begawan Wisamurti menika sampun kasinungan kasekten ingkang bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk putung mekaten mila saking pamrayoginipun ing kraka ing ngawangga kula mboten badhe anduwa kersa paduka Gusti Prabu kula nderek menapa sampun paduka dawuhaken lan kula rumaja menapa sampun paduka titahaken dhateng sang Begawan Wisamurti menika dados kakang Prabu Karna ing kawangga matuk menapa sampun kula aturaken nggih kula cocok lan kula rumaja yayi Bapa Durna menggah pamanggihipun Bapa ing Sukalima kados pundi
gendok blekuduk suaru gembel sumeranti sumeranti Allah Allah nuwun pangapunten nggih Gandeng majaning para patang menika mujudaken satunggiling pirembagan menawi wonten gesaing pemanggih tuwin wonten gesaing pirembagan menika tumrap kula mujudaken satunggiling kaendahan Adipati Harya Sengkuni sampun cocok tuwin rumaja anak Prabu Karna Basusena ugi sampun matok tuwin gatuk nanging nuwun sewu menawi niku Bapak Ing Sukalima radi gesek pemanggih kalian para lenggah ing sampeyan jenengi wonten ing Gatulaya kula semanggaken boten dados menapa Bapak Durna. Nah, menika ngaten nggih, Ger, menika ngaten. Nuwun sewu. Menawi Sang Begawan Dewa Murti menika utawi Wisa Murti menika sampun kajumenengaken dados paramparo, tegesipun samangke jejering paramparo wonten negaring Ngastina menika wonten kalih. Nujung Ngastina menika samangke wonten kalih setunggal ing Bapak Ing Sukalima, angka kalih nggih menika Begawan Wisa Murti. Kasinggihan mekaten. Namung kula suwun sampun ngantos diya diniya. Kedah lenggah jajar sami-sami anggadai kewajiban sami kewajibanipun minangka dados paramparo Praja Ngastina. Oh iya, inggih kula ngertos, kula ngertos. Lah menawi ngeten lajeng kula badhe nyuwun priksa menapa Begawan Wisa Murti menika ugi kadhapuk dados gurunipun para sata Kurawa. Gandeng sampun kula patah minangka dados paramparo tegesipun ngelmunipun Begawan Wisa Murti mugi saged migunani tumraping para sata Kurawa. Tegesan, anu teka teges? Ateges Sang Begawan Wisa Murti meniko dados guruning para sata Kurawa. Oh iya, iya. Menawi ngaten gamblang, cetok. Wadata wela-wela, ingin kula nampi sabda pangantika paduka anak Prabu Ing Ngastina. Nuwun sewu lho, Nger. Menawi babakan madeg paramparo kalih meniko sumangga. Sumangga, kula mboten menapa-menapa. Jer kewajibanipun paramparo meniko mboten kok enteng, nanging awrat. Mbok menawi kirang kiat lair batosipun Begawan Durna, lan dipun wawas Durna menika kirang trep minangka dados paramparo lajeng paduka njumenengaken Begawan Wisa Murti minangka dados paramparo Praja Ngastina menika sumangga jer paduka anak Prabu menika Nalendra penang jenenge Bor kawontenanipun praja penang damel abang biruning kahanan negari Ngastina matur sembah nuwun namung nuwun sewu nggih menawi jejering guru lajeng kula menika dipun tandhingaken kalian Wisa Murti nuwun sewu kula ingkang mengajukan pengunduran diri kemawon. Sababipun menapa? Kusik Kakang Durna. Kok sampeyan terus matur mundur saka jejere minangka guru? Nggih, Dik Mate. Sebabe napa, dasare napa? Mengke ndak warsah pulang reh kula. Mengke mbak tumpangso anggenipun para sata Kurawa nampa ngelmu kula sebab dipun menapak-menapak nang ngelmunipun Begawan Durna tentu benten kalian mengelmunipun Begawan Wisa Murti. Mila gurunipun Kurawa kedah setunggal anak Prabu Duryodana kedah saged milih Begawan Wisa Murti menapa Begawan Durna ngaten kemawon. Ning nek jejering guruning Kurawa kok ana loro menika mangke ngelmu kula dereng saged dipun tampi kanthi cetha sampun kesasapan ngelmune Begawan Wisa Murti dados sedaya menika namung nampi setengah-setengah ora bebles tandes telenging batin. Lho nek ngelmu ora man ora manjing telenging lahir batin menika tegesipun ngelmu menika mboten manjing wonten ing badanipun tiyang ingkang badhe mbetahaken ngelmu menika kala wau ateges muspra tanpa guna. Gusti ta. Nuwun sewu. Sampun dinten kula menika ngarani sampeyan ya Kakang. Heeh. Ning nek miturut pitungane Sengkuni kok ketoke sampeyan iku ming meri. Lho sik aja kesusu. Meri perkara apa? Meri perkara pangkat sampean dikembari. Mbok tok bedah dadaku tok jupuk atiku nek nganti ana rasa meri. Luwung ora urip nang ngarep padang di Pati Durna kuwi pendhita. Aku kuwi wong tulus lahir lan batine. Upama ana sing ewang-ewangi aku ngembat marang kanan negara Ngastina minangka dadi paramparo. Kuwi aku lahir batin ora apa-apa di, ora serik. Ora ngundel atiku. Lahir batin tak ikhlasake. Nanging kanthi srana sampeyan ajeng ngundur saka minangka guruning Kurawa niku ketok nek sampeyan kaya ora ikhlas kaya ora lila nek gurune Kurawa niku ana loro mangke to sampeyan niku dong boten to mengko ndak le nampa ngelmu Kurawa niku tumpangso warsa ngelmu kura durung nandes telenging batin wis kesasapan ngelmune Begawan Wisa Murti ngaten tur dasare ngelmu kula karo ngelmune Begawan Wisa Murti ku jelas beda Nuwun sewu, bedane nggon napa? Lho,
Durna Durna bisa merti bisa merti aja dipadake. Durna kaya bisa merti kaya Durna. Atene pendhita sak jagat iki duwe ngelmu padha kabeh, ora ana undakane ngelmune. Durna duwe ngelmu dhewe, bisa merti duwe ngelmu dhewe, dhewe-dhewe. Ngono. Kono madeg pendhita dhewe, kula madeg pendhita dhewe. Ngelmu saka lima beda karo ngelmu nganggo langit. Ngoten. Dadi ora ana rasa serik blas, ora ana rasa serik. Malah kula tak leren le dadi guru Kurawa. Wong dasare kula mulang karo Kurawa niku upama ora kuat lahir batin kula wis setruk wingi-wingi. Ngoten. Lho nggih niku nyata kok. Nek mulang karo wong apik-apik niku kepenak. Wewangsane kawruh kula cul kecul sing nampa kawruh ya ngatekake tenan. Lho, setiti tenan nampa kanthi lahir batin. Ning nek Kurawa niku kula lek kecolke ngelmu niku lamun ngelmu lek golek niku angel-angel. Lek ku golek ngelmu niku nganti kula rewangi ta apa brata. Pamane kula ngelmu kula ora tanggo dhewe, ning tak turunke karo murid-murid kula. Ning sing nampa ngelmu sak penake dhewe, Kurawa ya mung sak penake dhewe. Lah mus kula tanpa guna ta? Mboten enten gunane ta? Ngoten. Nggih, Begawan Wisamurti men ngrasake nek duwe murid gentro-gentro niku rasane kaya ngapa? Mangkir yen ta, sampeyan iku teng ngarepe Sinun Prabu Diridana kok ngendikane kaya ngono. Lho nyatane kok. Nyatane kula mboten badhe tedeng aling-aling. Napa niku kula aturke apa anane? Ngaten. Sampeyan bengi niki pengendikane kok teteh banget. Ora kaya bengi-bengi adat sabene. Niku nggon-ngonan kok Dipati. Ming gari lengganan apa mboten? Anak lengganan kula niku mesti kula ape-apene nek mboten lengganan ya saura-uran wae awenake dhewe. Ngaten. Nggih, nggih. Wonten papan mriki menika sampun dados lengganan. Nggih. Mboten-mboten sang rembug lengganan niki pancen sampean mboten gelem nek dadi gurune para Sata Kurawa. Prasaja kemawon mboten purun, nuwun sewu nggih. Sekawan jenengan dika anak Prabu menika paring dawuh. Bile Begawan Wisamurti menika kinarya kekuataning para Sata Kurawa. Nuwun sewu. Wonten janji-janji ingkang dipun ucapaken Begawan Wisamurti dhateng paduka anak Prabu, wekasan anak Prabu wonten misuda sang Begawan Wisamurti menika dados parang para paduka anak Prabu. Nuwun sewu nggih. Lajeng janji-janjinipun Begawan Wisamurti menika menapa? Setunggal. Begawan Wisamurti badhe sagah ngrangket kelilip kula. Ngrangket kelilip panjenengan? Nggih. Kelilip panjenengan menika para Pandhawa angka kalih Bratayuda Jaya Binangun saged wurung menawi Pandhawa sirna sakilo maing bumi kreping langit. Tegesipun Pandhawa sirna ngestina tetep dadi kukupane Duryudana. Tegese Bratayuda Jaya Binangun bakal ora kelakon, ora bakal dadi. Dados sampeyan Begawan Wisamurti menika janjinipun kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Kasinggihan mekaten. Mejahi para Pandhawa. Kasinggihan mekaten. Janji kok ya le muluk-muluk ta ya. Ora, kok sampeyan ngandhake janji kok muluk-muluk. Lho genah Dipati genah. Pandhawa niku luput senjata tawa, tegese digawe cintraka ora kena dikrenah patine angel ginayuh niku Pandhawa. Lah kok ana pendhita bengkanane durung dadah durung pernah durung ana bukti nyatane kok saguh murungake Bratayuda Cabita. Napa mboten muluk-muluk niku kula ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol mbayu wulan mutung itung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Nuwun sewu. Sampeyan sajake ngembe karo Begawan Wisamurti mboten ngembe. Neng kudu mawas diri. Mawas diri tegese nila karo gitoke dhewe. Derajate iki apa? Lho. Nggih bener, derajate niku pendhita. Ning wujude rak menungsa to. Menungsa niku titahing dewa. Mangka sing jangka Bratayuda niku dewa. Sing gawe Bratayuda niku dewa. Pandhawa Kurawa durung lair, Bratayuda niku wis dikodrake karo para dewa. Lah kok ana menungsa nuwun sewu, ana pendhita sing mungalake dada, semungah, sesongaran arep murungake Bratayuda. Ah, niku rak cecangun tal setelika cebol munggah loteng aniku iso niku nang undak-undakane niku tangi kelakone cupak murunge Dipati. Nuwun sewu kok sampean iso kandha kaya mengkono. Sampean tak takoni nek pancen pinter Bratayuda niku napa modar kowe
biaya kek sama nyebatakan Brata Yudha, Barata Yudha. Niku tegese napa? Nun sewu kula malah tak takon sampeyan sing bener niku Brata Yudha, Bronto Yudha napa Barata Yudha? Kabeh bener. Lho. Sebabe ana tegese. Tegese napa? Brata Yudha, Brata niku laku, Yudha niku perang. Tegese perang sing nganggo tatanan ora ampek ora rusak geleme dhewe. Bronto Yudha, Bronto niku asmara, Yudha perang. Perang sing kedanan kasmaran ya kuwi wujuding negara Ngastina lan sakukupane. Barata Yudha. Barata niku wis karani Yudha niku perang. Peranging trah Barata. Oh, Patih Bento. Ora tau maca. Rono rene gawane mung gaple. Nggih, kula. Nah, Barata Yudha menika sing jangka dewa. Ngibarate kaya dene wong bebalang. Barata Yudha menika saged dipun wastani kena lan orane pambalang menika tegesipun Barata Yudha menika mangke dados lan botenipun menika tasih wonten panguwaosipun para Jawata titah boten kenging nerak pacak rajang perbatang ngarani Barata Yudha bakal dadi titah sing iso ngarani Barata Yudha dadi karo ora tegese titah niku ngungkuli panguasaning Gusti Kang Karya Jagat apa dheweke punane sing gawe urip ngono apa piye ilang dan pegawat dunia bengi ini jangan mentes tenang padake sembedengan betul umum bengi enggak tentu sampun lajeng kumawani kumawancang matur yang bakal burung ake Brata Yudha nuwun sewu nggih menawi wonten tiyang nyembade semagah matur lan kumawancang wonten matur sopaduka anak prabu badhe murungaken Brata Yudha nuwun sewu tetiang menika dadi pun tintingi lumiyan lho nggih dipun tintingi lair lan batosipun menapa saestu pendhita ingkang wegik masih swasti dengesti menapa namung pendhita genthong umos merak kecancang debok basa ngaten tegese ora ana nyatane merga saniki akeh sing nganggo serban ketuk putih ngakune pendhita ning janjane wing adu kono adu kene nglincip wicarang bapak supaya do gelut dhewe-dhewe niku kathah contone kula oh ngaten dadi kedang atos-atos nggih lagi mriki sampun kula tetepaken bapa begawan Wisamurti tetep badhe kula angkat minangka dados paramboro supados merjai para Pandhawa menawi Pandhawa ngathang-athang dadi batang manah kula tentrem pikir kula ayem boten wonten ing badhe ngagru-agru katentremanipun ingkang putra Duryudana bawana Banduna mriku sampun dados pangandikanipun Alindra Ngastina kaya Wikresna tumamping drancang tan kena lumebek ora kena wola-wali kudu rata wong sak negara didhempat dening Pasewakan Agung sami dhatengaken pangandikanipun Brahmana ing Sukalima Begawan Durna tuhu pandhita ingkang wicaksana wasis nalika semanten tinampi Sanata Prabu Duryudana miwah sang Begawan Wisamurti parandening mangke namung mesam-mesem kemawon midhanget pangandikanipun Brahmana ing Sukalima Begawan Durna Dadyaka deng sutaning penggaris Sanata Prabu Duryudana nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujaring wong agender wadu jare wangeca. Nginangka durung abang Duryudana ning Mas Dasaring Pertala kasaru geger jaba piyak ngarsa tangaping wuri kasebar ponamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macang saka krake gajah medhot saka wandilan. Kejawi namung sowanipun satriya ing randha Gumbala Bambang Antasena ing wantun mancat poncol iki minggah datulaya. Agar yo cingak kang sampe mlada dadi geger mbiyak para kawule kanca piyak-piyak ana daya pinggir dalan. Jagat Dewa Batara gawe kaget penggali ingsun ora pangling ing suwat anak lanang Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa Antasena Pandhararja saprapta mungkir Antasena pangestune Pak Di Duryudana slamet tekan aku Pak Di aku ngaturke basaku katur ya Di yo ndak tampa sira ngabekti karo wong tuwa nggir pawan wonten dawuh Antasena suwan
kok manah kula kok deg-degan nggih. Ajeng ngonten napa niki Kantosena kok ora kanthi kanyono-nyono kok sowan. Nggir katuran Karaharjan rawuhipun wayah Mas. Simbah mati sengkuni selamat Mbah. Aku katurki bekti katur ya Mbah. Oh nggih kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecakaken nggih nggir. Oh. Wis ora kurang kepenak Mbah. Ah, putuku nggir, putuku wong sigit. Putuku wong jlonet, wong gagah, wong bagus, wong manis. Antasena apa padha kandir harja ya nak, ya nang. Si Mbah Durno iki. Heeh, Mbahmu Sukalima. Selamat Mbah. Aku ngaturke bektiku katur ya Mbah. Oh iya iya tak tampa cah bagus. Karo sapa kowe nggir? Pangestune Simbah mung ijin bae. Lah cah kendele ra jamak-jamak ora. Ora namene kok mung ijin tanpa nganggo kanca tanpa nganggo sing penderek. Merana mrene kok mung ijin tanpa kanca lan kanthi. Iya Mbah. Heeh. Prayoga nanggon mulungga ya Antasena. Iya wis ora kurang prayoga Mbah. Heeh, syukur-syukur. Antasena padha harjo sak pratamu nggir. Padhe ngawongga slamet tek aku ya Padhe aku ngaturke bekti kaku katur. Ya ya Antasena ndak tampa pangestuku tampan ana. Ya. Ndak pundi dadiake jimat. Antasena. Ana wigati apa sowan ngabiyantara ngersane wakmu ing Ngastina nggir mara kake matur marang wakmu ing Ngastina. Wis dikeparengake matur Padhe. Ya wis ndak keparengake matur suwun dene Pakde wis paring kalodhangan marang aku. Yun pangapura nek sowanku ora nganggo tata krama, sowanku ora nyembah, ora ndodhok. Malah aku ora ngaturke basa marang Pak Duryudana. Nek ana kurange aku nyuwun pangapura ya, Padhe. Ya ora dadi ngopo, nggir. Moro gage matur. Sadurunge aku matur kahananku ingkang kaya mengkene mau ingkang anjurung marang Antasena sowan ngersaning Pak Duryudana. Kahananmu sing kepiye, nggir, Antasena? Aku ngrumangsani wong ora iso tata krama, ngrumangsani wong ora iso basa, ngrumangsani wong ora iso ndodhok, ora iso nyembah. Lah, kananku sing kaya mengkene mau ki janjane saben bengi ki tak pikir tak ulak-alik. Kok le epeh temen gedhane Antasena ing atase kuwi aku kuwi dadi bocah, dadi wong tumitah ning alam padang, kok ora padha karo dulur-dulurku putra Pandhawa. Sing kabeh-kabeh iso gawe bombonge wong tuwa, pendak ditimbali wong tuwa iso basa, iso tata krama, iso laku dodhok. Lah aku ki bola-bali anggere sowan ngersane bapak ming dunek-uneke wae. Cara iso dodhok, cara iso tata krama, mirang-mirangke wong gerang. Wis pokoke entek amek kurang golek ning unek-uneke karo Antasena. Janjane aku ngerti karepe bapak ki ming guyon. Ning tumrap aku kuwi pamecut tumrape Antasena. Mula saben bengi tak pikir tak olak-alik. Kok le elek temen to uripku ning alam padang iki. Ing atase kabeh dulur-dulurku do iso ngaturake bekti karo wong tuwa kok aku ora iso ngaturake bekti karo wong tuwa. Mongko jarene piyai sepuh swarganing wong tuwa iki dumunung ana anak. Tingkah laku, muna-muni, tandang tanduk bocah kuwi yen pancen dadi bocah sing apik, tindak tanduke becik, tata kramane apik. Kuwi dadi swarganing wong tuwa. Ning wong tuwa persasat kaya wis anguk-anguk neraka nek duwe anak merusal mbedugal, mongko wegah nampa warah nampik pitutur becik. Kuwi wong tuwa persasat kaya wis anguk-anguk lawanging neraka jahanam. Lah aku ora kepengin netepi karo darmane Antasena minangka dadi bocah utawa minangka dadi anak. Pengen ngaturake dharma baktiku marang wong tuwa. Mongko nek kliyane do ngaturake dharma bakti marang wong tuwa sarana tingkah lakune king kebak tata krama. Nek Antasena ora iso nglakoni kaya ngono kuwi mula aku terus duwe inisiatif liyane. Cah ki nek pinter jan. Kata-katane jan werna-werna. Ah, oh, ana ini si limit barang. Ora iso ngarani inisiatif kok ini si limit. Yo, karmo piye? Aku duwe anu petungan liya. Upama aku ngaturake dharma bakti marang Pundhen Pandhawa kuwi sarana aku gawe senenging para Pandhawa ning ora kanthi tingkah laku sing kebak tata krama wong janjane aku ya ora iso.
ning sarana aku ngaturake bisungsung marang para Pandhawa wujute negara Ngastina. Tak kira Pandhawa bakal bombong penggalihe. Tegese piye? Lah ya ngono mau. Tegese aku sowan kersane Pak Didrudana kuwi, cilik aku nyuwun negara Ngastina sak sigar semangka, tegese diparuh. Sing separuh diagem Pak Didrudana sak kulawarga Kurawa, sing separuh bakal tak aturake punden Pandhawa sepisan. Kuwi alternatif sepisan. Dene angka loro Pakde sak kurawane lunga saka negara Ngastina, tegese Ngastina wutuh tak jaluk. Lah nek Pakde ora entuk separuh ora diparingake, apa meneh wutuh ora mbok paringake, tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Nadyan aku dhewe ora nggawa kanca, nek ming rubuhke beteng Ngastina tak tebak tanganku siji ora rubuh beteng Ngastina aja dundang Antasena. Wis, aku nek omong ora tau keke cukup semene gage paringa dawuh. Tok paringke apa ora? Nek ora tok paringke perang, nek tok paringke tentrem, terus wayangan bubar setengah sebelas. Beripun paman. Lah monggo. Tata-tata terus kisah sareng-sareng kemawon. Sebab napa? Lah iya, Nger. Antasena menika lare ndugal kewarisan. Sinten ingkang wantun kalian Antasena klebet kekiyatanipun para Pandhawa nadyan menika lare wingi sonten. Nanging tumrap kula napa sing diaturke Antasena kene menika kok mboten kesasapan rasa wedi babar pisan cetha pocapane tajem maningale menika sampun mboten gadahi rasa wedi babar blas. Bawaduna kados pundi? Mangga, mangga Ger, kula atur menggalih. Mangga. Panjenengan kagungan guru enggal. Panjenengan kagungan nuja manyar. Mbok digunake. Supaya iso ngalahke si Antasena. Wong Antasena menika bakal dadi parang muka. Nek Antasena ora diwene negara mesti ngamuk. Ha to, Nger? Iya, Mbah. Ha, cocok ora. Nek sampean kepengin tentrem, Ngastina diparingke Antasena sak sigar semangka. Nek sak sigar blewah gelem ora Antasena? Ora, sak sigar semangka. Sak sigar semangka. Apa luwe becik utuh diparingake. Nek pancen pen Kurawa niku wonten kaya Antasena, ya dikukui, dikenceng Bratayuda. Luwe-luwe Ngastina saniki pun ngurung jago wiring kuning. Iki menika begawan Wisamurti. Lho, kon nandangi Antasena. Kusih, Mbah. Kok sampeyan ngendika ana pendhita anyar iki apa kene ene ana piyai anyar? Ana sing ngajakke proposal Antasena. Sapa? Begawan Wisamurti jenenge. Ngajakke proposal dadi PNS negara Ngastina. Ditampa. Dadi TU. TA apa TU? Dadi Brahmana, dadi Parampara. Oh, ngono ta. Heeh, ora sapa dira sapa dira, ora sapa dira. Aku ya ora patek cocok. Kok ora patek cocok? Lah saiki nuju mesti ana loro. Begawan Durna karo Wisamurti, padha karo Durna ora dikiwakake. Durna ki arep disingkirke ning secara pelan-pelan kanthi alon-alon. Ra ngono ta kuwi? Terus gurune Kurawa ya ana loro. Begawan Durna karo Wisamurti. Mula aku wis ngerti, aku wis krasa. Nek aku janjian arep dilungake alon-alon, aku wis krasa. Oh, ngono. Wis rebutan Ngastina, wis. Ngamuk wis. Ora sampeyan ki janjane melu ngendi to? Amanut. Melu sing payu nek kula. Nggih. Mangane nganggur teng omah. Ming nyunggang-nyungging. Nganti arep grenjeng raine dhewe. Manut pakai. Bawaduna kok kados ngaten. Lho, kula matur menapa wontenipun kok, Gen? Menapa wontenipun? Dasaripun Mraya Antasena menika mboten dipun paringi negara Ngastina, tentu Antasena badhe ngamuk. Badhe ngamuk. Pangamuking Antasena sinten ingkang wonten kaliyan anak kula putu kula menika? Mboten wonten, menika tiyang dugal kewarisan. Wonten pun dilenggahipun Antasena, ngriku lenggah Sang Asih Prana. Ngaten. Sang Begak Bathara Wenang lenggah wonten mriku. Sapa sing bakal wani karo Antasena? Cobi kula terima kalih. Nggih. Pripun paman? Kula mboten saged matur. Kakang Prabu Karna ing ngapunga. Yayi. Menawi ingkang sowan menika nalindra manca negari, tentu kemawon kula wantun.
Nrenggalangi dateng Nalindra menika kala wau nanging kula aturi mas paosaken. Ingkang sowan menika anak kula piyambak Antasena. Menapa inggih? Kula badhe wentala dateng anak kula pun Antasena. Duh nyana cerak nyana ratu ngawangga wong kang kurang gawean. Ing ngatasé Senopati kok mentala jempalani anake dhewe menika ora saru dinulu to, Cak Ji? Saru, saru menika saru. Saru. Sampun ngantos panjenengan mentala karo Antasena. Lho, Narpati Basukarna menika Nalindra setengah dewa. Sami ngondangaken kasektenipun Narpati Basukarna. Ha kok ming mungsu Antasena bocah wingi sore. Menika malah sami mirsani menika, oh karnane kurang gawean. Menika saru. Pun lenggah mawon, lenggah ngunjuk kopi. Ngopi. Inggih, kok terus. Nggih, pun ngaten mawon. Piye, Pak Dhe? Diparingke apa ora? Nek ora diparingke, toto-toto jagang sing jero beteng sing kandel. Antasena ora wedi mungsuh Senopati Ngastina. Sapa wae bakal tak ajangi dadani Antasena. Caca muntap lere kretap duka yayasinipe. Netra kocak ngondarandir. Idem nyomangolon coko wadanani rombraneng. In om Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Nuwun sewu Raden ditepungake yen sampeyan durung tepung karo aku peparab Begawan Wisamurti paran para anyar negara Ngastina. Oh iki to Mbak. Kuwi ya kuwi sing nganggo blubel sekak. Kok sekak? Ora blubelane kuwi poleng kaya ngono kuwi ora nek digelari sanggo sekak to kuwi. Ka ngono kok pendhita lewune arep nurungke Bratayuda, arep batalke Bratayuda. Begawan Durna sing dadi pendhita 10-an taun ora wani batalke Bratayuda kok. Pendhita urung ta nyana nyatane kok arep nurungke Bratayuda iki jane sing kekuatan apa coba aku tak takon. Yo sabar yo Mbak. Nek kira-kira mepalangi karepmu terus jotosi wae nggih. Ora sampean aja nek nesu ya aja nang kene ndak ketok nek sampean kuwi meri karo Begawan Wisamurti. Ora meri, mengiri. Padha wae. Aku Antasena, Mbah. Raden Antasena. Heeh. Tarungokke tembungmu nggonmu bakal nyuwun negara Ngastina. Ora netepi jejering putra Pandhawa ing kebak ing tata krama lan kebak ing kautaman. Nanging sugal oraan kaya maling ucapmu kowe keparat. Ngastina kuwi sing duwe panguwasa Prabu Duryudana. Dene Pandhawa kuwi 5 cacahe, Kurawa 100 cacahe. Sing duwe hak ngrembug tumrap negara Ngastina kuwi mung Pandhawa 5 lan Kurawa 100. Wong kana-kana ora entuk melu-melu rembugan negara Ngastina. Lah kok kowe drangap-drangap melu rembugan negara Ngastina? Gose Mbah nek sampean ngendika kaya ngono salah. Loh, salahku nggon endi? Salah sampean ling ngucap kaya ngono. Salahku dumuken sampean ngendika sing entuk ngrembug negara Ngastina kuwi mung Pandhawa karo Kurawa. Pandhawa 5 Kurawa 100 ngono to? Iya, pancen ngono. Terus sampean luputke aku ora entuk ngrembug negara Ngastina. Gose nek aku duwe wenang ngrembug negara Ngastina, aku anake sapa? Kowe putra sapa? Aku anake Raden Werkudara. Anak Werkudara kuwi ana telu, Kakang Antarja, Kakang Garwaca, Antasena. Tegese aku turas wong Pandhawa. Tegese aku getih Pandhawa. Nek upama aku ngrembug negara Ngastina kuwi wis sak trepe. Saya aku tak takon karo sampeyan nek sampeyan iso omong kaya ngono mau, sampeyan kuwi wong endi, turase sapa, leluhurmu sapa, lan kuwi ana sambung rapete apa karo Ngastina. Muni yo. Kodhar kowe. Ah, Antasena sarjana pendidikan wis peleke. Ha iya padake. Ha. Misinyur. Apa? Misinyur. Insinyur. Insinyur e padake. Nek men jare bukan kaya ngono kuwi, ah wis ora ana apa-apane. Terus ger terus. Sampeyan kuwi dudu wong Ngastina, sampeyan kuwi dudu wong Pandhawa. Ibarate sampeyan kuwi wong delok. Ngono. Dadi kowe ora duwe hak tumraping negara Ngastina, tumrap apa-apa ora melu cawe-cawe perkara iki. Kowe ngene iki mung mergo kowe golek pendhok supaya ketok men dianggep kowe nyambut gawe, men dianggep entuk derajat, entuk pangkat saka Ratu Ngastina Prabu Duryudana.
gonmu kemetok ketok kepengen nyingkirke marang para Pandhawa lan kowe tau janji bakal mateni para Pandhawa ngendikane Simbah Begawan Durna. Lumantar Patih Sengkuni. Jarane arsaku mateni para Pandhawa murungke Bratayuda Jaya Binangun. Aku ora cocok, Ger. Aku ora matuk. Yo, meneng Simbah. Mentak meneng. Nek sampeyan arep ngrasani mateni pupundene para Pandhawa saiki ning arepe Antasena gage ngucapo. Nek sampeyan wani ngucap arep mateni para Pandhawa ning arepe Antasena gage ngucapo. Pandhawa ki wong tuaku, Mbah. Nek sampeyan arep ngrasani mateni para Pandhawa konangan Antasena, sampeyan durung iso ketemu karo para Pandhawa, durung iso nyawang ayang-ayange Pandhawa. Konangan Antasena tak uwek-uwek lambene menungso sing wani ngucap kaya ngono. Lho, apa kowe wani karo aku? Lho, iki piye to iki? Wis ditantang kaya ngono kok isin dadak muni kowe wani karo aku genah wani. Nek aku ora wani karo kowe aku genah lunga, Mbah. Wis tak unekke tak uwek-uwek lambemu kok dikira Antasena ora wani karo kowe. Nek pancen wani ayo ora neng kene papane wong neter kadik dayan. Nek ngendi nemtokke kowe apa aku sing tekaning pati? Yo ijen padha ijen tak tetere kaya ngopo jago ngestina kaya apa, Mbah. Apa menemban? Neng nuwun sewu, Jongger. Tadine gegeran kaya ngene janjane ana menungso sing nglincipi carang bapak. Ngicuk-icuk perkara wadul kono wadul kene. Menungso mau dudu wong kono-kono ning gedheple ning negara Ngastina. Sumende sining kepan ngesaning anak Prabu Duryudana. Lahir tansah ngrangkul marang Kurawa ning batine saiki wis cetha ngeglo wela-wela nek tresna karo para Pandhawa Ger Duryudana. Kula tiyangipun kula Ger. Prasaja kemawon mboten sah ditutup-tutupi penemban, ora sah tak tutup-tutupi, aja mbok dumuk nganggo ukara. Begawan Durna ki wong tuwek. Tok balang liring wae Begawan Durna ki wis krasa tak kandhani ora sah dadak mbok dumuk. Lahir ning negara Ngastina ning batin nyingkepi marang para Pandhawa. Takoni, kula ngakoni, Ngger, kula ngakoni. Mergi menapa kagol manah kula? Kagol kogelan pikiripun Begawan Durna manahipun Begawan Durna. Kula menika cecikluk wonten negara Ngastina menika mboten mestu nggah dinten kalih dinten lho Ger, ning tetaunan sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah. Pamrih kula supaya napa? Kurawa niku dadi satriya sing apik, dadi satriya sing becik. Nanging dina mulai saniki kula pun ditanding-tandingke, mangsake cake, nek Begawan Durna ora dibutuhke nang Ngastina Ngastina. Kula mboten teng Ngastina mboten napa-napa. Pindha kumbang ngajaping tawang susu. Susu angin ngendi nggone yang
kalih ingkang kung Bapa Durna ngantos kogel kagelan penggalipun medal saking negari Ngastina. Yen perkara Begawan Durna kogel kagelan atine kuwi jan-jane wis kamanungsan kok, Nger, wis kamanungsan. Lah wong derajat pangkate Begawan Durna nganti dheweke gelem dadi pendhita ning Ngastina kuwi jan-jane ora lahir batin ming ning napake kamulyane anake Siswatama. Nggih. Mula bareng ana pendhita sing ngembari marang derajat lan pangkate Begawan Durna dheweke banjur sajake sengkel atine trima lunga saka negara Ngastina. Duryudana, wonten paring dawuh. Kowe iki janjane kleru wiwit biyen dadi ratu wis kleru. Nggon munata kabinet wis kleru. Iki klentunipun ora mbok tintingi, ora mbok titi priksa. Ora mbok sawang kanthi nalar sing ganep lan lahir tuwin batinmu. Waton sing katone digdaya, waton sing katone cedhak karo kowe ora metung apa kuwi panjalmaning mungsuh apa dudu. Mbok wenehi pangkat ana negara Ngastina, mula ta mula negaramu ki ora tentrem, negaramu ki ora iso ayem. Mergo jancane srati-sratimu sing ewangi nyambut gawe kowe kuwi jancane seneng nek kowe ketayalan, seneng nek kowe rekoso, seneng nek Ngastina kuwi padha peteng jagate. Nang kene pirang-pirang panjalmaning mungsuh sing padha dedheku ceciklu nyembah sesedokan ana ing sukuning Prabu Duryudana. Ning jancane nek lena kaprayitanmu bakal ngrangsang keprabonmu dhewe kok nger tenan. Ora wayah betara jagat. Lha dalak. Ora melu cawe-cawe, ora mangan nangkane kok gabul pulute keparat. Nuwun sewu, Yayi. Dinten sak mangke nembe wonten atur ingkang mandi tuwin dipun gega dhateng paduka Yayi Prabu Duryudana. Nadyan nerweteh ngantos kaya bedhes sewu nebo pategalan. Aturipun para sepuh para pepundhen sami lenggah wonten ing Datulaya panandhes setunggal kemawon boten wonten ingkang paduka agem. Namung jebul aturipun pandhita ing nembe kemawon ceciklu wonten negari Ngastina. Malah sajakipun ngadidene sabdaning dewa ingkang sajakipun badhe netes mangke tembe wingkingipun. Yayi. Nyuwun pamunten boten namung Begawan Durna ingkang dipun sendu swanten dhateng pendhita menika kala wau nadyan kula. Ing estripun boten badhe tumut-tumut perkawis menika. Lah kok pinanggihipun pingget manah kula awit ucapipun pendhita ingkang bengkanane. Menayai Prabu tasih pitados kalian pendhita menika kala wau mboten ginake karena mboten menapa-menapa, mboten menapa-menapa. Kula mboten dipun gunake wonten negara Ngastina mboten napa-napa. Kula menika elek-elek ya ratu teng negara Ngawangga kok Yayi. Yo sami wangsul. Wis ben. Pancen tak jarak Ngastina nek kepengin tentrem kudu diresiki kaya ngene iki. Lan sumurupa sing lahir batin ngudhokke pati uripe marang Duryudana kuwi nadyan akeh para priyagung sing lenggah ning negara Ngastina ming siji sing tak anggap lahir batin ya kuwi ming Patih Ngastina, Patih Plasa Jenar, Patih Sengkuni. Alhamdulillah. Hah, wis tratapan nah. Nek nganti aku melu diciduk klebu wong sing ora setya, lah kewirangan nggih pitados menapa mboten. Nggih, kula percaya. Ning ora usah kuwatir nggih. Ijole Karna Durna kuwi nadyan wong loro piyayi loro ning cukup siji Kinarya Ijol. Aku saguh dadi senopati, aku saguh dadi paranpara. Jagat Dewa Batara matur sembah sewu nuntun tanpa pepindhan, puwenehan wisa murti.
Ya. Ya mong tak jaluk Antasena aja digawe macak. Rumangsa dikilani dadaning pendhita Begawan Wisamurti karo bocah wingi sore. Paman, wonten dawuh. Ketapeni para Sata Kurawa. Dinten samangga ngupyak wonten pun didrungipun anak kula Antasena. Cilik bondo tangane kelincung sikile leboke pakunjaran. Nun inggih, ngestahaken dawuh. Bawa penembahan sampun midhanget piyambak. Aku ngaturake panuwun anakku njaluk pamit ya, Nger. Metu njaba. Tak sawange kaya ngapa blegere si Antasena. Sajae kaya ngedap-edapi temen. Lan iso mbok prisani jogete Begawan Wisamurti lahir batin lan nurane marang Prabu Duryudana. Matur sembah sewu tanpa pepindhan. Dimas Kartomarmo, wonten timbalan. Budhalna kapodose bingsun kundur ngedatur. Nonon parmatal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Kawula nonon ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Kode. Wis purna gati ning panang ilang. Sanata asoku ndur ngedatur jeruk saking dampar kencana ki rampit gamparan gading. Kadiraken sanggaring perumban jadi manggung ketanggung Joko maloro-loro. Ing sampeyan ngampil upacara ning keprabon. Kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katon ubayane. Ngewangi karo Wisamurti opo piye, Mbak? Aja katut ati ajron penampa, ora. Aku ora arep ngewangi karo Wisamurti, ning malah iki aku wis rumangsa ora dienggo ning negara Ngastina. Kowe ora nggawa sapa-sapa to, Antasena? Ora. Aduh, tiwas ditata. Ya wis, Mbak. Aku ijin, Mbak. Ya ya syukur-syukur. Iki aku wis ora dikanggokke karo wong-wong Ngastina. Aku wis ora dipaelu. Nujung negara Ngastina wis ana sing mengku ya kuwi. Begawan Wisamurti guru neng Kurawa ya wis ana ya kuwi Wisamurti. Mula gunane apa Begawan Durna cecikno nang negara Ngastina? Terus ento ora ento aku arep manunggal karo anak-anakku Pandhawa sing tak tresnani Antasena. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wing asepi. Sumimpen telenging kabu. Aku ora gampang nampa simbah. Loh, ora gampang piye? Mergane nuwun sewu, sampeyan kuwi wis dadi nujum nang negara Ngastina. Tur nuwun sewu. Bola bali pakartine Simbah Durna kuwi ra elek to. Senengane ngrajongi pakartine Siwa Duryudana. Nah iki mengko aku nampa sampeyan terus dadi siji nang negara Ngastina, utawa negara Kamarta. Terus nek sampeyan nyebar wisa ngamarta sing maune arung, ngamarta sing maune tentrem. Dadi ora tentrem mergo Simbah Durna. Mula aku nampa suwitane wong kuwi ora mung bakal terus tak tampa ngono kaya Wadrudana ora, ning tak kintingi, tak delok kesaguhane sarta lahir batine. Loh, kowe perlu bukti apa? Kowe perlu bukti apa? Nek pancen kowe butuh bukti, kowe kandha buktine. Mengko aku iki bakal ngaturake karo kowe. Gandeng aku mungsuh Wisamurti. Monggo aku ngerti watak wantune ing Wisamurti kae iku mesti ketakwe para Sata Kurawa. Nek kira-kira kowe gelut karo Kurawa wani ora? Barang ngono to, Nak.
Kurawa ki muridku dhewe to. Jare wis ora tak anggap murid, kae murid e wiso murti. Aku nane apa kowe sampean arep ning negara Ngamarta mongko ora iso ngetoke dharma bekti sampean karo apa pundhenku Pandhawa. Gunane apa? Oh jujur bae aku nek kon musuh Kurawa ora tegel. Aku nek kon musuh Kurawa ora tegel sakno. Antasena mulo sing gedhe pangapura mu aku ora iso ngaturke dharma bektiku karo para Pandhawa sira aku suwita marang para Pandhawa sira aku jotosi Kurawa mbok liyane. Ora. Nek sampean gelem iso nglakoni aku matur nuwun, nek ora ya tetep sampean ora tak anggap lahir batin karo para pepundhen Pandhawa. Piye gelem ra? Nek gelem nyang, nek ora ya wis sampean bae ning Sukolimo. Aku nek bae ning Sukolimo mesti disusul pake Sengkuni. Ah, terus engko bali neh ning Gunung Astina to? Ketoke ya. Aku jenenge sampean ora lahir batin lek metu saka negara Astina. Nek lahir batin metu saka negara Astina, ewangi pepundhen Pandhawa, ayo ketoke kesaguhanmu. Nek aku ora mentolo Antasena, aku ora mentolo. Jajal sik. Jajal sik piye? Nek sampean ora mentolo nonton tandange Antasena, mengko nek kira-kira aku sing ketemper yudane utawa wisa murti ngalahke Antasena, sampean ngiwangi aku. Oh, nek perkara aku ora engko kowe njaluk diwangi cara piye Antasena? Nek panjenengan kok bisa murti sok ala karo kowe, aja kuwatir. Durna sing bakal bantu karo kowe. Tenan ya, Pak. Ah, iya. Iki Durna apik bengi iki. Kepiye to? Kudune lakone Durna bali. Oh. Bali apik. Bali apik. Tak pedhone kula, Pak. Ah, sing ati-ati. Nek nganti bisa murti ngalahke kowe, kowe kandha karo aku. Antasena. Ya, Pak. Lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya ong onang kono magawe gelari rawang Pangling iki Antasena. Lah Pak Dikarto Marmo goleki sapa? Jawing Paman Senggune aku kene goleki karo kowe. Nek wis ketemu, kok tak bondo tampak krincung sikilmu. Nek Antasena carane sapi jagalan sik iki. Nek aku wis tok jagal, tok bleh sakarepmu, tok kelepi kulite sakarepmu. Nek aku isih urip, aja wani-wani kowe nantang karo Antasena. Iki wong sing ora tau mambu ditantang wong. Nyar jajal karo aku ayo. Sampeyan apa aku kok sing tekani pati? Ora minggat dedeg dadamu kene margani patimu. Sing ngelingo prating lalis, Pak Dikarto Marmo. Thank you.
Saiki sing jeneng Kurawa niku nek diduwe karo Antasena ora bakal menang. Kula wis matur wong salwangsul. Ewadene paman niku ngeyel, paman niku wangkal, paman niku mesti kaya ngonten niku. Jajal cekel Antasena, bungine saring mangsawang. Kula niku luwih tuwa, kula niku wakmane gedhe Antasena teng peperangan digawe wirang karo Antasena. Sing sumrene Antasena ngraman utawa Antasena gawe geger ampun nakon Kurawa. Sin. Kula pun matur wong salwangsul. Kula tetep kalah nek musuh Antasena. Janjane kula maju niku wis mangu-mangu ragu-ragu. Nyatane pundi? Antasena iso menang karo Satama, Satama sak jeging urip ora menang karo Antasena. Sin. Sin. Sik. Urung maju ya isan isin ora. Kaltomalmu kalah man. Kalah. Aja tomo? Aja tomo kalah. Panuksmaning jajalane cukel taning bawana iblis lanat. Gugu karepe dhewe Antasena. Pakdi Durmagati dasar kepala nyata. Kowe aja gleleng pacamu gembelo cilahmu kowe. Iki senopati ning Ngastina Raden Halya Dulmagati. Ayo, ungalno dadamu ora tak untapake nyawamu nang kayangan ning Betalaya Madipati, aja dundang Dulmagati. Maju rene. Dibantangane Antasena ora dadi loro ndasmu aja dundang Antasena. Iye, Dul. Mak telatap ya ati kula. Kula le sumbal niku kaya wis sampu-ampuo. Bareng mlika nyuwara, mlene antir pisan sigal dadi lulu ndasmu niku teng ati mak telatap ngoten. Sing jeneng wong sumbar iki ra ono nyatane. Wah, sing kandha sapa? Nontonno iso kelakon. Ambuk mlika sampean jajan dadi lulu ndas sampean. Gundulmu atos kuwi ora mamale cilik kok ndas-ndas kuwi ora. Rasa wedi le. Yo, nak pancen Digdaya Sula Tamba Sekti Mandraguna. Tandangana Dulmagati, ayo. Ayo, rene tenan wong ayo. Ayo. Aku sengit karo wong kok ana omongi sengit. Tiwas kok ana omong ning ora ana nyatane gedeng. Sing dadi nyatane. Kaya aku sing tekaning pati. Nek kowe njaluk tekaning pati cara piye tak turuti. Dino iki Pak Didrogati. Babu babu. Apa dikira aku wedi karo kowe? Apa lumaksam aku jiling getih wedi mati antar dino. Penake nek aku tak masuk. Gadut iki. Makne cilik ditinggal nang kene rumahane ra. Arep ngendi? Arep mrono. Nang kene wae. Aku ora melu-melu antar dino. Sing kondowe ramai-ramai sapa?
sing kandha ora melu-melu sapa? Sing akon Kurawa sapa? Sing akon Kurawa sapa? Sing akon anak Prabu Duryudana. Sing didhawuhi nyekel aku sapa? Kurawa. Kurawa sing dhawuh anak Prabu Duryudana. Ora, sing ngetape kurawane sapa? Aku. Tegese Simbah Sengkuni kleru apa luput? Kleru. Nek wong kleru ki wajibe dikeki hadiah. Kudu dipidana. Dipidana. Aku njaluk urip pantase ta. Aku njaluk urip. Ora sembodo karo nek lagi dawuh Kurawa slegrang-slegreng sila tumpang kendangan dengkul. Ayo nek pancen Simbah saiki wani karo Antasena arep nggondo Antasena nglikung sikile Antasena Simbah Patih jajal gelut karo Antasena menang sapa? Ora. Aku wis ngaku kalah. Upama aku ki ora ngerti tata krama, upama aku ki putu sing ora ngerti tata krama karo mbane, sirahmu iki tak karep ambyar sewalang-walang. Aja ya Antasena. Wes ngono wae aku tak mulih merana. Burung tak pidono kok mulih rono iki. Aku aja dipidana. Aku jaluk urip. Tane urip ning ngono syaraté. Syaraté apa? Ayo ngadeg sing jejeg sing apik, lungguh sing apik. Ngene. Iya. Syaraté rasa angel-angel. Kowe nek tak timbali muni dalem Pak Guru ngono ya. Hei, jen aku. Aku kewang tua lu adanya. Izin aku. Ora gelem tak ajar. Iye, sagora. Izin aku. Nek ora sago tak kepruk watu ndasmu mati. Ini nek sago tak timbali dalem Pak Guru no. Yo. Iya. Ya wis, ya wis. Sedagep. Sedagep. Timbali Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 3. Ora minggah, ora munggah ping piro? P6. Aku ora tau munggah ki ngopo. Ngincen roke Bu Guru. Wo kurang ajar kowe. Nggih, Pak Guru. Weruh apa? Weruh jepitan. Lho, ora saru to, murid kok saru. Jepitan rok dipepe kok, Pak Guru. Oh iya, nggih, Pak Guru. Wis belajar apa wae Sengkuni? Mata-matamu. Matematika. Berarti wis iso hitung-hitungan. Sampun Pak Guru. Loro ping loro papat. Pinter. Matur nuwun. Tepuk tangan. 6 ping 6 36. Kuwi lah pinter. Tepuk tangan. Ya. Terus liyane sinau apa? IPS. Kuwi mempelajari tentang tanaman, Pak Guru. Oh iya. Nek IPA kimia. Weh, biologi mempelajari bagaimana caranya berkembang biak. Cahitan. Sengkuni ajar nyanyi ora? Ajar, Pak Guru. Paling kula senengi. Ayo, tak luari mlaku ndono karo nyanyi. Nenek mandek tak buandem bataku ora iki. Tembange napa Pak Guru? Sakaremu. Bebas. Slege-slege batak. Ya, slege-slege batak. Slege-slege batak. Batak izin Pak Guru. Ora usah izin, ayo mlaku ndono karo joget. Incelak-incelik. Nek mandeng tak buandem sih. Dileke, dileke, badan.
sikile, sikile. Ele sirana menyang sele. Lele. Wah, gure mandeng bandem ya. Macen rit lulu lupa. Wah, mati ora uba. Man. Sampai nunggu wong tuwek lho. Turun dalan kok joget-joget kalau nyanyi seluku-seluku batok. Sama nunggu patel. Isin kalau nak cahani kaya ngonten niku. Seluku, seluku batok. Batok ee Man. Sampai nunggu kok sadar. Sama nunggu patel. Kulawan nunggu dipimpin karo patel sengkuni. Seluku-seluku batok, seluku-seluku batok. Boyo eling no man ata elai le sino menyang gelo man lho lek cari ngonten niku isin wegah man slungku slungku batang bapak nyilakani ora ya durung apa ora nyilakani oh nggih lho niku ya gumun ya wit Seluku, seluku, batang. Mau kulo endo kena sampean lah, iya aku dadak nyanyi. Kulo tanpa nono, oh kulo nek kena ya dadak nyanyi. Besok ayo delik, delik, delik. Ngati-hati, ngati-hati. Jaja yang merata. Imbangian bapa-bapa jawab aja. Atau si nakoleng ngomong-ngomong sase pada sasa tak kurawa. Sasa pasing kita. Dan nario duduk danu cici traksi. Cici jaja yang alogo. Anak si nakoleng bapa-bapa musa cici traksi. Bapa jokaro ketemu malaikat. Titik noda. Titik jong akhirat Pak Dici traksi. Boyo ning ngendika ya alon-alon wong kasampeyan iki kami sosolan. Karepmu. Oh, wong nesu kok alon-alon. Kowe aja geleng. Gembelo sik kamu geleng pak. Wih, itu kita tangan itu tangan itu traksi. Ini tangan tangan pemodok karo sesarean. Tangan kiwa ICU. UDG. Marani weku wale. UDG ya apa? Terus? Ungano dadamu tak tetap dadamu memontrot sangamu. Sik. Nek arep gelut kuwi ditata. Dicicit tata piye? Kuwi majurene iki kira-kira apa wis menang karo Antasena? Hmm? Kuwi sumbar iki apa kira-kira wis menang karo Antasena? Menang. Lho ya mbo. Lah mulane nek wong arep perang iki ditata, musuh kae iki iso tak kalahke apa ora? Nek iso tak kalahke sumbara. Nek kira-kira ora iso tak kalahke aja sumbar. Wah, iya ya. Ha iya. Lah terus abi yang ini dijajal yuk. Udah dijajal ya dituku. Masa dijajal kok mesti dijajal-jajal tenang lek. Aku nek musuh Kurawa ki mangkel. Lha kok sebabe? Kurawa 100 sing pekok 80. Betul. Apa jadi yo? Antasena ora sakuan bebangan.
Iki nang kene kok kaya aku sing tekaning pati. Manut. Manut. Ning nek kowe ngantem Antasena, Antasena gletak, aku meguru karo kowe. Ning tangane Antasena iki cendhek raimu ora cepling mripatmu aja dundang Antasena. Wah. Ya sikur. Elok tenan. Memang nyontek. Memang nyontek pun celak sama mataku. Ora percaya jajal wae piye? Gegandeng aku percaya, penake nang kono aku tak bali. Piye, Cit? Mentelak makane. Kose. Maksude piye kowe? Kula tekan iki, Mas. Sik to, lek guyu kose. Kok ana sak lucu lagi guyu? Oh, ngono ora apa-apa kok. Mama ora ndak konsentrasi aku. Ha iku iki dolokmu kok tutu-tutu dolok iki bangeten, Mas. Dunia yang kena wis lucu, lalala kini legorek lucu tadi angel banget. Orang lucu di guguyo apa mana lucu? Ah iya. Sopo to? Sisi Traksa. Oh. Sisi yang bubar tak jontro ke jangka memang. Iya. Ojo. Wiki seneng aneh kaya. Kuku lo tekan ngarep ya Antasena. Terus? Antasena ngomong kaya kulo. Pak Deci Citrasi, kowe ndene butuh apa? Culuk kula bloko. Bloko ngajar kowe. Terus. Lah. Bareng nonton sinon niku omong. Pak Deci Citrasi, nek kowe arep wani karo aku, tanganku iki nyelencek raimu ora mencelat matamu aja dudang Antasena. Terus kowe bali. Bali? Sebab e? Kula percaya. Percaya karo sumbare Antasena nek nganti rai kula disrengke, mripat kula cepling. Ardi-ardi reteng kok. Menek minggu biar pet ngoten. Ya aneh kowe. Lah terus? Oh, ora asil do ora. Oh. Agunane apa cenanangan mau? Yo, acting kan. Oh. Action. Heeh. Mm-hmm. Penonton mumpung iso kae. Iya. Panjur nek cicitrasi niku panjen wong kendel kliwat. Wong kendel kok ra sida perang. Mbare cepling matane. Napa sampean ngono kok di sontek kok main cepling matane. Rek. Samane wong ora. Penemban wisa murti kados bundi. Sengkune. Kurawa kan minggir sengkune tak tandangane Antasena kaya ngapa wujune. Gue ngayu tuh kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar ngomong kebapak nyomong gue ngaloko bong Raden Antasena Begawan Wisamurti ora usah kakean gunem tanpa guna. Koe apa aku sing bakal tekan ing mati. Ayo. Nang kene diketokke pengabaranmu kaya ngapa? Nang yen kowe sutik disiki aku nang bakal disiki kawan kowe. Ketiban pengabaranku ora gugrak marasmu tinjung angger aja dundang Begawan Wisamurti. Ayo, nek pancen sampean tenanan arep ngetokke pengabaran, aku ora bakal wedi, Mbak. Wani aku sing tak wedeni apamu. Pandito kang kinarya wangsit Pinto Kumbang kang ajab ing tawang susuh angin. Oh, sak kedheping netra
Anyepo geni sak lumbung Bandung iki sang Begawan Wisamurti. Lan lajang nggane Raden Antasena parandening mangke lek-lek kelangananing sang Hyang Bathara Wenang. Sinaut dening sang Asih Prana minggah wonten ing kayuwangan Ngondarandir Bawana. Gedeh wedi mati kowe Antasena. Ora wani nampa pengabar aku. Kowe ngoncati pabaratan ya tekan ngendi wae tak oyak ora lega rasane ati ora nyangking sirahe Raden. Duduk suaru gembal sumarante, Allah, Allah. Orang yang mau bapak pisan, aku tadi ngoyong ini kedatian isi Antasena nganti hilang, tak kerja pake. Mereka wedi koncati marang pengabaran yang Begawan Wisamurti. Oh iya, pancen dekdo ya tenan gue Wisamurti. Pancen binun jeling apa-apa, bro jeling akrep. Yang atasnya butuhku Antasena, wai kalah karo kowe nganti koncati pabaratan. Ning aja girang-girang kemuyu ora kandhake wong tuwane dadi apa apa wis mati. Sing langit kelap-lapaton lurgin sanging risang mawe gandrung bocah kok kaya tanggap sasmito lagi dirasani karo bapakne kok wis mak jedul Antasena kok wis saka ngendi sowan kula Asih Prana wadi iwang pikulun padha menang ya wigatine niatku ora sowan nanging aku dislametke karo iwang pikulun padha menang. Nalika adu arep karo Begawan Dewa Wisa ana ngetokke pengabaran geni sak lumbung Bandung mewahi ngobong karo awake Antasena. Muka sang Antasena saut karo sang Hyang Bathara Wenang. Diparingi dawuh supaya aku kinen bali maning jagat. Kosek aku tak takon. Karepmu nggonmu tekan Ngastina ngopo? Karepmu nggonmu tekan negara Ngastina ngopo? Ya sing gedhe pangapuramu ya Pakde aku ora tren karo piyai sepuh. Sirku pengin mulyake pepundhenku Pandhawa srana gawe tentrem ayem penggalih para Pandhawa nyuwun negara Ngastina. Ora ketang sak sigar semangka tak suwun saka astaning Madulyudana. Terus Ngastina ana jago ngono to? Ya. Jenenge Dewa Wisa kuwi mau. Wah, Caitan. Caitan. Piye, Pak? Sesuk meneh nek duwe karep taren karo wong gerak. Apa rumangsa mung wis iso apa dhewe napa piye? Loro iki senengane sok ngopo kuwi. Sok taren karo bapakne, Pak, aku arep rono. Pak njuk dite ngono. Ora kok mung cucu-cucu dumeh ampuh dumeh dikdaya ya reng ayak. Kaya anak kula taren apa-apa, Pak. Wawi iki ngoten niku. Lah kok nek kowe iki nek ora jenis ngopo to, Gong? Ciri. Oh ya wis. Ambe kok ya ora iso direm itu. Ya ya wis sak karepmu. Sesuk meneh anggere menyang tanpa taren karo wong gerak. Wah, ojo takon dosa kecek mudar. Ya ndoro perkudoro iki nek mulang anak ya ngono kuwi ya rek ngayak.
Ane anak kowe baju tak manja kok, Tru. Apa-apa ki tak turuti kok. Jaluk apa dipira ya tak nehi. Kelas piro tak kelas 0. Jaluk HP ya tak tukokke. Kelas 0 kok jaluk HP itu. Ya wis ben mangane nangis. Tak tukokke, jaluk ngene mbokne. Oh. Ben mbokne ra nganggo HP ya ben ayo tak ning jebul wong manja anak ki kleru. Ah iya. Bocahe terus saleman terus iki pak-pak-pak. Kaya anakku. Ngajari kaya aku persis Ndara Werkudara. Oh. Pak. Njok dite nggo tuku ndang nggo lawuh pampleng boto ndase. Anakmu. Sebene mah rung mari ora gatok aku. Aku senengane ora ngajar anak wis apenake dhewe. Lah terus aku nyuwun pambiyantu ning Kunden Pandhawa. Nyernake Begawan Dewa Wisa. Orang ku doro anakmu jalan turun gilo. Wah, ya menyang, karo wong gerak. Janoko kaya aja kon maju. Lho. Lah pripun? Mundur. Ora. Maju, mundur. Kuwi ra mau, nggih. Mergo kae dudu mungsuhe. Lho, dudu mungsuhe dudu. Pintere Jara Langit digdaya setelintang piye wae tetep dudu mungsuhe Dewa Kartika. Lah mungsuhe Dewa Kartika? Bapakmu ana. Lho kok ujug-ujug kok bapak wis ta, ndak malah keslak kesuken kok. Nggih, nggih. Bapakmu ki nek metu kok ramene ra jamak-jamak to. Ha niku napa jaruke ditalini tempolong pirang-pirang. Nyang rum. Wong tuwa kok senengane gawe suara lho rumangsaku. Bagus-bagus kok nyandang wong tuwek kaya ngono. Lah mentuk jarik poleng ki nyoreng-noreng tak iso kok. Tok nggo blebet sirah. Tekenmu ki nak nggone mak lampir to ku. Lah kok dadi tok jupuki kabeh. Inggih piye? Yai Semar sampun mriksa kalian kula ora weruh apa. Kula namung kepengin menggak kekawanipun Antasena mindhak ngowahi kodrating jagat. Yo, Salin. Boten wonten ing kedugi mambengi kekarepanipun Antasena. Iya. Sak gedhagan iki lehmu membo dadi menungso tepat. Nggih. Biasane kowe itu minta elek ning iki pancen becik. Nek ora ngono ndak daraku bergudul sak krepe dhewe. Nggih, Kyai Semar. Benjang malih menawi wonten
titah utamanipun Antasena angka kali Wisanggeni badhe tumindak tuwin gadahi pengangkah kakang Ayanta kedah prayitna sabab namung lare kalih menika saged damel wiranging para jawata kakang Semar. Surabaya Jawa imbang yen padha-padha. Pendhita cilik kok gleleng ora jamas. Sapa maksud dadi buta, Pak? Narada. Yo! Metre ora ngajar. Dita diplotot sak kene iki. Mangkel aku ora ngopo-opo dicokot. Eh wis ben ketok kaya buta tenan kok ya. Wong tenan wae ajian. Sapa ya, Pak? Kuwi. Uduh. Cah cilik ya ini sing melek. Eh cah cilik ndasmu. Dewa e. Ngerodo ndak ngudulan anak-anakku gue balio kano. Gagah sowo Wara Udara kowe sapa Dirgawisa meh lali ya Dirgawisa wah mripate abang metu sore metu pindho esuk tak tinggal turu sik wong edan endi ratu gustiku tekaning mati ah bela ha dasar para nyata kowe sapa Dirgawisa ndereke sang tapa Begawan Dewawisa Sirna Margalayu aku bela patah mati aku oh.
Iya, Ngger. Kok telat? Ora dicawisake ket mau. Niat pancen tak utak-atik dhewe kok, Mbah. Mangane padha karo biyen-biyen. Ya, kiras pantes ki ajar. Mumpung neng panggung karo ngotak-atik dhewe diwolak-walik dhewe. Iya. Aja mbok terusake, ya, Simbah. Eyang Betara Baruna ulun bali marang samudra. Ya, sing ati-ati, Mbah. Buktine nyata napa mboten sing mang dendeng kaya kendang begawan dewa wisa musuh para pendawa ora ana sing iso menang kula sampeyan iso menang niku mang matur ana Prabu Duryudana nek kira-kira jeneng apa guru ajeng apa pujangga niku ditintingi ngelmune aja mung ngawur gawar ngawur lho dewa wisa sirna merga layu nggih kula ajeng bela pendawa murid kula. Ampun wonten. Ayo mulai ora. Kula wau buka ora. Ora tutup. Amuk karo bakal jero. Nggih. Narasa madangi jagat gumung-gumung maning pucak ing wukir marbabang sumirat keneng sorot ing surya mikolan gunung gunung Dasya kalan Kang Putra. Sampun pun pirsa piyambak. Nadyan menika njugal kewarisan nanging menika apa petinganing Atmaja ing Jodipati ugi. Ya, Semar. Darantasena caranipun ngaturaken bekti dhateng tiyang sepuh beda kalan Kang Putra kekalih. Hmm,
iku nunggak semi karo sampeyan kok, Den. Yo. Semar. Aku ming kari manut apa kang dadi dawuhmu. Purnane gati suro sudrajane angrat. Suwuh berasa tapi kula Darmastuti rayu samya makaryo. Rayu samya pinanggih, Ndara.